dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan ae. Gantri kok pitik Mboten. guyu omongane wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Ada. Mpun ngoten, kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Maafih aku. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Guyumu kaya-kaya iso ndudut, kaya-kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Ndudut atiku. Iso ndudut tekku. Lah ya atiku priyetekku. Oh iya, ning ati diajeng sak kedeping netramu. Deping netramu Kaya-kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku marang kowe. pancen kaya ngono Mas. Coba tindak sak pecak pecak kedeping netra jumangking suku kaya-kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu diajeng. Ngono. Winong nawang sih, mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? begar ngene. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhepe ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene. Aku ya iso. Kowe ora iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluduk. Anu iki dolan tukul sitok nang iki.
lingsir wengi tan kendhat bebaya mamala tan kinaya ngapa bebentu pepeteng tan kena kinira pang wetan pang wetan pang wetan semburato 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 Yang pertama tepuk tangan untuk hari jadi Kabupaten Tulungagung yang ke-820. Wah iya. Wis limbuan ya, Mak. Wis mau ngarep kok mung dilu. Aku ki bareng umurku wis 40 ki ora kuat suwe kono. Diluke wis aku wis marem. Iya. Mergo ngene, Nduk, perlu tak aturake. Bintang tamune bengi iki lak Mas Jo Klitik karo almarhum Mas Kluthuk. Isih sehat, seger kewarasan, isih darder-darder. Lah, malam hari ini menerima 2 job. Pisanan neng kene maksimal engko neng kene nganti jam 11:30. Bar kuwi kudu mbandang tanggapan meneh wayangan ana ing Kediri kota. Ngono kuwi. Monggo Mas Klitik, Mas Kluthuk ngundho layangan bersama Madangkara bergembira di Gondo Suli. Yo. Mas. Delah, tak delah. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan Banyo. Ayo.
Alhamdulillah. Wegel aku anggere ning Tulungagung mriki kok gaek-gaekne ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Njur tamba kangen kalian Kyai Gondosuli. Oh, nggih. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Kopi. Nggih. Pangapunten Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Forkor Pincam rawuh. Dalu niki insyaallah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebih norubidonir ing sambikala Amin. cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya Allahumma Amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan. Nggih. Nun sewu. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Nggih. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Laire pun cetha jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah, nggih. Lemicara, cerdas, jelas dan akurat. amin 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 Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. baik nggih Bapak Ibu ingkang nitisaken kula Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? keturunan apa to Mas Truwok. kok keturunan Turwa ki apa to Ya padha turunane oh Pak Ibu sami Lebak. to Gus Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Agak terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari Nggih. ibu, Nggih, air leres. susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa Mas? Senesasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Wow. Dadi riyen cilikane Dadi kula biyen cilikane sing ngemi kula kathah, Bos. Oh. Nggih, umpake sik melu ketoprak to. Bu Nggih, ndelok ketoprak to. nggih. Dadi anggere Pak Bu niku pas main ngeten kula dititipne terus Tanggane. dimiki. Nggih. Terus Iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki neh Dimiki. karo tanggane. Nggih. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI. Nggih. Air susu ibu, dadi Nggih. ming sak wong tok. Nggih. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Nggih. Mas Cahya Leres. ingkang waunipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Loh, Nggih. berarti ra pindah. Lho. Kok ora pindah piye to? Lah mau Biyen ki bali desa ning kulon sawah. saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngitan ora pundah piye? Nah, Lha iki omonganmu lho. lah nggih niki Biyen kulon boyongan sawah. bali desa. Biyen Biyen ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Lho. Pindah iki kok Kowe iki kocrok jane iki. sing Biyen kocok. balai desane iki balai desa, kulon sawah. kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa Etane etane sawah. sawah. Nggih. Lah iya berarti balai desane panggah ora pindah iki. Lho. Pindah ki lho Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno kok. Biyen balai desane biyen, Pripun. biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan ya etane sawah. Piye tak kok bingung to Mas? Sing dimaksud ngene Mas Kluthuk, sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki jenenge balai desa. Nah. Ya. Di balai desa, wayang no balai desa. Oh, sik to upamane lho. Ora. Kulon ning kono to? Nggih. Nah, kulon ning kono. Mbiyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Lho. Lah iya Biyen kulon sawah. balai desa, balai desa, Kulon Nah, sawah. kulon sawah. kulon sawah. Saiki Nah, pindah saiki- etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah kan ora iki pindah. ora pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru to. Nah, kowe kleru, ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan ki sapa ta ki? Wong kula ki jelaske lho Lah Mas. ya lek mau jelasne piye?
Biyen nika ngen panggenanipun Bali Desa Kulon Sawah. Saiki Etane sawah. lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok Dewangi to Mas Cahyo. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak Balai Desa. Balai Desa. Ngono to. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Ngono to. Nah. Iki neng Mau kulon. Kulon Sawah. Lah saiki Saiki sawangen, saiki sawangen. Nggih. Ha. Saiki. Neng etane Balai Desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene marai bingung ngene. Yes. Sing apik ngene. Piye? Balai Desa, Iki Ah. Balai Desa. kulone Sawah. sing apik sawe didol. Nggih apa? Nggo Balai Desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etan sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah Omah ngarep ngarep kuwi tangga. wah ya iso ya. Ya ora? Ya ya ya. Ya, Serupa tapi tak Tak sama. sama. Ngarep omah karo Ngarep omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. nek terang terus. Lampu. Loh. Elok. Iya, Sing aku iya, takon. Nek. Loh, Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Sik to nuwun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak nggondo suli ing dalu menika. tepuk tangan Loh. Gondo Jadi kudu keras dulu programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya keri murat marit, Bos. Aja ngandani kae paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to Bos asune aja mentel ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asi, Pak. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro, bener ngomong aku. Kae ngombene ASI ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Ya ya ya. Ora masalah aku. Ngapa, Mas? Jadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Eh. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid Masjid tingkat kuwi bangunan. pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid, Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngaur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Ikrok siji aku iki lagi ikrok siji. Lah, Jek, aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok teng pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini lho. Loh. Ini Mas Cahyo kesini tuh Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Jadi, Ke rumah sendiri Iya. soalnya garwane yo asli Tulungagung. wis to. Aku Aku ki bengi iki. nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Sampeyan profesional kudu- kuwi. Nah, ngono. Lek pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak ketok iki. kuwi Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Wah, Loh. kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sumpil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasa, kira sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Buldek. Lho. Karo iki Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. ditampani sapa? Oleh Mas saya.
Kowe ora angger jeblas lambemu kok. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora guyon. Iki durungone piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan Mas. enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kan. Dek iki mangan tung jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah kok kuwi. Iya. Loh, Ya nemu ae. piye. Loh, balen si apik iki, kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku, paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh, jangan dilihat casingnya. Aja didelok jobol ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside, but from in the heart. oh, loh, kaya ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA, aku dhewe lali iki. Aku lali. Ora paham Lali. ya dadak Aku lemu lali. kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Ora percaya. Heeh, nggih. Guyon. Ayo. Kak, Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa, ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bak-bakan apa? biyen ki Kesi ya, Nun Sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluthuk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. jejer karo Terus aku. muni piye, Mas? Aku pas pasaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane iki. Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Kok gila nih sisi ya. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayang nyekel tangan gue. Oh no. Eleh. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Napa? Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahyo Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lho ora sadar modele koyo tenor. Iso tenor ki digenetes. Yo kedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Bu Kesi ngastomik. Ayo men diseseni piyai sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk nuwun sewu, sisan tak ulihke ning tegir campur darah. Bilang sing jujur ya, Yang ya. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galek tumong gremet. Aja nggatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Kae. Mesti nyapet nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Loh, ya rupamu kaya jeding ngono kok iso. Raimu ciduk. Lah ngrasake Ayo tembagus. wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Bu Kesi. Dalem Mas Cahyo, Ayo, sing ndi sing kok pilih? nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Klemben-klemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluthuk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Modele kaya gayor. Terus, ayo terus, ayo. nek sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Ayo.
Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluthuk kuwi cilikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awakmu sik ndelok historiku ta, Pak. Kunjing langit kelak-kelak katon. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Malek Omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng piwani bradat rekian Sinta. Aja takon bisa ketiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman iki ora Awet ora iki. ora ngawur. Piye? Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak gonceng Fish Air mbiyen. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluthuk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluthuk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambuté kriting rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng, kriteng nanti ya. Karepe yo gupuh kok. Dadi Kriteng iki. Bu Kesi, Kriting tur ireng. kowe omong ning sandinge Kluthuk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jenenge jantung cinta terhadapku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluthuk, Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Rasa balik. Duduk. Mas Jo Kluthuk. Enak kok. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak, kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja ngguyu. Leh mung ngguyu abakmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah iso. Nglangkai bangkene Cahya Kuntadi. Saurono. Yen Ya. para nyata. Ya. Ya piye? Kok iya gagah. Iya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Ya. Kene. Iya. Ayo. Kowe ora Ayo. Iya. Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerane amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Saurono. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo, Jok Kluthuk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki Banyulan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe apa ora ngerti? Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono Lho, lho. kritikno lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Lho. Sopo aku dudono?
Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Pangeran ngono ki yo manut. Pangeran Tirtokarno. Tirta kuwi apa? Banyu, Karno. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Ayo digoleki. Ramrata Jayamrata girbuten aku. Netoke Sayuta mara saket urapian kaya penjara rebutan kaya menjangan mati. Sing kene bakal glundong kang dadi sira mati. Sampun! Mas Kluduk! Aja Mas Kluduk! Aja to Mas! Aja perang bapakmu! Mas Cahyo! Ah, Mas Kluduk nih! Tanganmu lho. Tanganmu lho. Loh, lha lek pengen nyekel tangane yo rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Diculke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Ya, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih ramu. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluduk! Ya. Mas Kluduk ngapunten. Malah ayu men ta. Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urakke kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kaya ya kanca inggih sik gembira iki. Ngawur ya dudu kok. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku to Mas Kluduk. Heeh. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudokno. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman Bu sekarang. Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringen ae. Gandri apa pitik ngono. Guyu omongane wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mpun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Kula kalih Mapih aku. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora sambok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam nduk nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kalau lagune Nyidam Sari ka lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja dilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa, Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik? Lah, njen mireng nih. Karo 5 menit, ayo. Ujane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Romo ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkepruk ndase niku, Pak. Sakmu iki ora umum kok. Biyen iki. Yen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora disideni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ra seneng karo aku. Sebabe. Ya aku mergo dagelan. Nah terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen dadi bojo dalang mati dagelan. Dalang. Akhirnya setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane mbiyen. Oh. saiki kira Calon mertua mbiyen. kowe engko Duh, Sing bawa aku. nggih. Rungokno suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku dodok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor e. Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. kok jare ora padu. Ya. Duh.
Ayo Mas Kluduk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek? Nyuwara iso. Duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ngono lho. Biasa, ngene suara dalang biasa. Duh wong ayu. Duh Mas Itu tenang. Kluduk, sewanten panjenengan mboten malih. Sek merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih diajak. Masya Allah, senadyan to Barakallah. aku wis digarwa. Masyaallah, barakallah, astagfirullahaladzim. Barakallah. Awak dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustazah. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Pepu janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluduk, Piye? coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng Mas? Loh, Iki nun sewu. Midele iki tok dile. Sik tak cek sik, njajal watuk, watuk. Ayo, watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksudnya. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok, Mas Kluduk. Mas saya aja nesu ya, Pak. Mas Kluduk. Lek arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nek itu no. Kok sampean iki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluduk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, Iya. beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kluduk. Sebabe Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawa Takung welas somring awak mami. Sik to. Sik Bekesi. Dalem, Bekesi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun, Kudu kok pripun? gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to Pak Sekda wau ngagem udeng Nggih. ciri khase Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, cah. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku, kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Dile. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluduk Sik, jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep Nggih. mungkur. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluduk tenan. Ji ro lu. besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim. Sampan rungon-rungon. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim? Besok kapan katakan. Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Ji ro lu. Jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udro do Watu kok ndalang nyapa to, Jan?
Teng ngerti lek sing nyora aku. Kok boloke watu ndalang. Ayo kewajiban. Wala anaknya tak balang kambil lho iku. Ngono. Ayo Mas Kluthuk. Jejer lan wong Coba, sampean rekakan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. diajeng. Mirengke ya. Diajeng. Guyumu kaya-kaya iso ndudut Kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Ndudut atiku. Iso ndudut tekku. Lah ya atiku prendekku. Oh iya. Ning ati diajeng sak kedeping netramu. Deping netramu. Kaya-kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas. Coba tindak sak pecak kedeping netra jumangking suku kaya-kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu diajeng. ngono. Winong Nawangsih mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? mbegar ngene. Mbegar sing tangan kae. Oh. Mbegar. Madhep ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene iki. Aku ya iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki dolan tukul sitok nang iki. Sapa mong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Delon hitungan Ya, Coba. drijine 7 kok Kok papat. iso 7? Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Kok Mas 10 lho. Lho. Lah kae papat nek 7 lah ya wis untung to kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi. 10. 7 delon ngene ta. Jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Mosok rene kelong telu. Wah, aku 7 ra apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Itu kan Jiro lu patmo. 5 lagi. 5. Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5 11. drijimu 11 tak mong iki. 10 Mas. 10. Ngengkel iki. Oh, domong yo. Jiro lu patmo, sigana pira iki? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Pira? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira-kira. Yo bleset kok. Suaramu piye diajeng? Iya. Aduh wis Kok mepet. sampean lucu banget ya. Sampean Pal-pal nang wis ndi delok liwat. jam. Kok Bojoku- sampean lucu banget wong loro iki. Iya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Kritik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik diajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Mas Kluthuk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as. Diajeng lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Kluthuk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sampean nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. lho, lah kok enek penyu aku. Kok penyu. Lampine. Lah keprok. Berjemure mengkurap. Ana penyu iso. Ya.
dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Joget sik. Kitab karo ayu-ayu sikile mlethek. Mas Cahyo, Dalam. janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para piyai agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Ya wis Klidik. terusno ya. Tak tetep tak panteng istri. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik, ya lho. Kok sik. Kok sik ngene lho, langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Blockingnya apik. Pakai haluan. Oh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluduk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kedak. Mas kembang kangen Mas nggih. Kembang kangen. Saking panitia Gondosuli. Bu Kesi mundur. Bilang duduk, bilang duduk.
Pati. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Nggondo Suli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman podang kuning kalian tembang kangen. Ya, Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak D Kasdi, ya. Lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda. Ya kuwi jaranan Senterewe. Terus, lah iki ana sinden bocah Tulungagung. Limas Ayu Winong Nawangsih. Men ada apa wi jenenge ana sambung rapete karo penghargaan Senterewe. Dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Niwong, ya niwong. Delokane pancen niwong. Cublak-cublak suweng ya jumeneng Winong Nawangsih. Hoe. Nyaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung, nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Limas Ayu Winong Nawangsih. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Hadiahnya piro nduk wingi nduk? Iya adalah. Ada ya? Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Nah, Ya, terima kasih. atau mah entuk piolo. Ayo. Buatan Pak, tidak di piolo. Ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pamecut supaya sampeyan saya sregep anggene nyinau sinden, supaya iso ngangkat harkat martabate Piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangsunipun Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan. Ya. Nggih ngurmati mau Senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, Ya, Nduk, Pinong. Jaranan dangdut kreasi Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula adik-adik kula saking paguyuban dalang muda Tulungagung Paku Datu. Wah ya, sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional sukses meriah bermanfaat. Tetap semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Nduk. luwes mas nuju prana pinter agawe
tresno matur sembah nuwun. Yo, sepisan di garap dangdut kedua jarangke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo.
trompet sinten niki? Sinten? Masya Allah, Mas Makasih, Inul. Nun. Ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP, Pak Inun. Pacarmu toh? Bukan. Oh iya. Teman. Oh, teman, iya. Teman beneran ini, Mas. Oh iya, tak kira pacar. Ngerti ku pacarmu gonta-ganti ae ora. Enggak, Pak. Kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang, Pak. Iya. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Sing gondrong biyen lho Kang Rajamala kuwi lho, gondrong iki. Terima kasih adik-adik Mas Firdan, wah terima kasih sarjana seni, ya ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipakai dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo boyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Wis muga-muga Piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyayi sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi mulya. Ya. Mula ayo mbacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo.